Rizky Bilar balik gawe perhatian netizen sawise ngunggah video TikTok. Video apa meneh sih? Bojone Lesti Kejora kui gawe konten nitip ke onto ning Pak RT. Ancen, ono-ono wae ya cah. Netizen ngira konten iku gawe nyindir Dewi Persik. Sing sakhurunge ono cekcok karo Pak RT mergo masalah kewan kurban. Oh iya, jolali nggih Magelang TV ne dipantau terus ben ora kecer karo berita-berita viral liyane.